Iki mau apa nok? Nek ora karo iki mau asmara ndono. Wong iki ngerti. Iya, Mak. Wong aku ki bendina krungu kok. Oh iya. Iki mau sing nyekar pepundhenku Bu Nandas Sulastri ora ngono. Kuwi yo kalbu presiden sesepuh ing Kulon Progo. Mau pelak yo dislendrokke no. Iya. Aku nyuwun Bu Mami Suparni. Bu Mami Suparni iya. Ben iki tak kok nyambut gawe awan bengi wong njaluk larang e. Ya ora apa-apa pan kudu entuk ngono kuwi kan yo. Pokoke iki kok digo gawe garu, gawe keluku Bu Mami.
iya mak sing nyekel panguwasa para sinden-sinden kuwi aja. Monggo Bu Mami pun slendroaken dipun damel genjleng. Iki njlengke kaya apa? Genjlengane Bu Mami isih kaya biyen apa ora? Nek biyen genjlengane jos jaman isih enom biyen. Wong Pak Cito Sudarso mau melu mergo ana Bu Mami kok. Ana Bu Mami ora? Ana. Aku melu. Aku yo gumun karo Pak Cito Sudarsono. Lah wong penonton kaya njaluk jatah rokok, njaluk jatah panjaan. Iki mau ya wis oleh panjaan, oleh rokok. Nggih, matur nuwun dirawi Mas Bagong Ngaren. Kuwi juragan kayu yo gawe bibel, gawe bangku, terus gawe kusen sak piturute. Titip aku sesuk gawe terbelok. Nggo gawe keringan itu juga gawe ngandingmu. Monggo Bu Mami. Pripun Bu Mami jenengane kanca-kanca? Jelas toh? Saya nek sing dijelengi Pak Sukidal jelas meneh. Sing pundi? Pak Sukidal sing nganggo peci niku dalang apik lho niku. Pinganane mayang ten papan. Kali kula niku ora njaluk Pak duit. Kok ngeterke nang Pak Kusuma kok. Boten ampe kok ngajak kula. Monggo. Gampang suling memandang suarane. Wah, sing ngendang dan mantep tenan anggere sik ketemu karo si Deni Sih Perawan ngono iki. Mantep tenan. Monggo iki ana Mbak Anis saya wis wah bungae tenan iki. Kuwi nomor si Deni duwe si Deni sepuh, ya duwe sing nom ya duwe. Lah wong nomor Ibu Surtina duwe. Aneh-aneh baik. Monggo Bu Mami. Gampang suling memandang suarane.
dhewe urip ana madyaning bebrayan ana ing alam padang kuwi janjane duwe kewajiban telung perkara. Aja ning seneng-seneng tok. Kewajibane apa? Siji kuwi duwe kewajiban ulang. Iya, ping pindhone duwe kewajiban ilang, banjur ping telune duwe kewajiban patrap. Kuwi tegese apa? Menungso urip ana alam bebrayan kudu kulate sing padhang. Nek kulate padhang dadi bakul ya kasing nukoni, dan sriman joke sing padha nimbali, dadi tukang kayu ya mesti laris. Mergo nek diparani ulate padhang, wong papat tukoke bakso kabeh iki. Ora ngono ya, kula ulah kuwi penting ulat sing padhang. Yo ping pindhone ilat iki gunung. Dadi wong urip iki janjane swargane nang ilat. Wong iki nek gunune apik, gunune resik oh tenan. Mergo pas wargane wong iki nang ilat mau. Iya. Kuwi dadi apa-apa tenan. Kuwi ora bakal duwe mungsuh, ora bakal duwe sing bakal ngrusak tatanan. Iya, mergo ilate apik. Iya. Nek ilate ora pati apik, yo tenan. Sak landhep-landhepe gaman pitung penyukur isih landhep ilang. Ora ngono. Juk sing ngomong ping 3 kuwi patrap. Wong iki janji bisa mawas diri, bisa matrapke marang kelungguhane, duwe kelungguhan bisa matrapke marang kelungguhane bakal kajen keringan kok. Ora ngono. Iya. Kula cekelen kowe sing ngono. Panggilan telung perkara, siji ulat, loro ilang, telu patrap, nggo gawe gegebengan, nggo cecedelan. Nek siji mau dilalah ora apik siji. Ulate ora pati apik, ning ilate apik, patale apik yo ora apik. Ora ngono. Dadi telu manunggal. Yo iki ngene yo no awake dhewe tinimbalan sowan ana ing Perdukuhan Kalisoko kene isine warga masyarakat ing Kalisoko nganake pahargyan sing agung banget. Iya. Saben taun dianake wingi nang Perdukuhan Krebet saiki nang Kalisoko. Wis nyawiji rong perdukuhan dadi siji. Taun ngarep sesuk ning Krebet meneh. Perkara sing ditimbali monggo dalam pirang-pirang. Malah wingi aku padha tilpunan karo Pak Bandi. Pak Samidi, mongko njenengan saged madoske dalang sing luwih murah. Oh saged. Masa iki ana dalang 5 juta itu pun dobel. Ora ngono yo. Pun nek jane ngene ya no, kaya awake dhewe iki masalah biaya utawa masalah duit kuwi rasa dirembuk sing angel-angel. Senajan pokok ning jane ngene ya duwe iki pokok ning upamane dilalah kote padudon nganti pasulayan jurapik sing penting cukup warga masyarakat ora kabutan. Nek kaya aku ya dilalah diparingi kanugrahan gamelan wayang ya ala-ala ndeke dhewe. Malah iki aku suwan rene iki ana gratisan sinden siji. Budeni mergo rikala sono budeni iki wayangan Supitan putrane kuwi nganggo gamelan aku 3 dina 3 bengi. Pokoke nek diitung sewane kuwi saben stratak kuwi 3 juta. Aku takon bayar stratak 3 juta. Monggo tak tunggone 3 dina 3 bengi. Apa gresuk iki diteri rokok budeni karo padikamen loro. Jarum super karo Ji Samsu. Burung ning Madang. Pak Edi Sumurga ngenehi rokok. Nganti pirang-pirang dina iki rokokku pirang-pirang. Terus sing kene dhewe lho. Pasane iki ora nggo Ji Samsu kok ya
Kok ora udut jarum super ya yo. Barang dine-dine kok ora udut leses. Mergo sing liyane iki payu didol. Nanti kaya apa? Kula nek sewu niki Mbak Dewi, monggo kula aturi maosaken iki wonten bebungah saking kula kangge panjenengan iku ten mriki ya ora tak bayar, monggo kula maosaken iki kesane panitia. Monggo nggih. Asli budene ora bayaran. Lagu budaya yang sejumlah acara bersih dusun padukuan